Nggih ke barang. Niku nyemoni Satama niku anak jaran. Lho mangke riyen. Satama niku rak putrane Kakang Durna. Nggih, ning ngene kepatutan kalih Dewi Wilutama. Niku widodari ning wujude kapal. Jaran. Nggih. Napa mbiyen ra ana wong, Pak? Kok karo jaran? Ah, niku lakon kok ya. Sampan niku dadak takon werna-werna. Ya kok jaran kaya tanding sampean kaya marem ngono. Monggo ngerti dhewe jaran niku kaya napa polahe. Pun dasar rembugan kaya. Kaya ngono kok dadak takon werna-werna. Pun saniki gandeng Kakang Durna nggih kewajiban enggak napa nglamar Putri Ndrawati sakniki enten pepalang Petruk kudu disingkirke. Oh, aja semelang. Mang mundur, mangke Petruk ajare. Oh nggih, monggo mawon. Sepira banggane kantong bolong. Maju. Ang idoni mlosok kuandane parap. Nang ngarepe Pendhita Durna sing kula wedeni napane. Ora urung pendhita kados sampeyan ku ora kena diajeni. Nuwun sewu, kula kok mboten ngembe. Ning pendhita sing percaya kalih sampeyan iki wong sing padha goblok kabeh. Cantrik-cantrik sampeyan. Wes ora patut banget. Kowe gelem minggat apa ora mboten? Ora urung ya arep nundung Petruk kae. Mun aku ora bakal mundur najan to mati dadi deking pangamuan mati dening idone mlosok kuandamu pun mang pateni mawon mboten napa-napa. Pripun kabare? Entak tak takon. Wong ngerti dhewe kok. Wong nyurup-murupi dhewe kok ndak takon pripun kabare. Ngece. Mboten ngece kula niku mung takon. Takon niku adile diwangsuli. Oh, genah kula niki ajeng nundung Petruk malah. Petruk wani.
Kula antem mboten dipun